Rene
Sugeng penghormatan agung risang bobo ingkang sampun samonten kali sawit diri memuji marang kursane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi jemudling kuku sing duka kang kumulun. Ambar-ambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun samonten kali sawit diri memuji marang kursane Gusti Kang Maha Agung. Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek glon-gelung muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari mayat. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri luar biasa. Weh. Weng iki ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iki coba bayi. Pak Sus, tasih enten malih mboten iki. Ya kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok ya Umpokon Mas. Ya, minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Mas pelok mulu jiro lu sepira Mas?